Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala sayyidina wa ala Muhammad ibn Abdillah Miftahil babi rahmatillah adada ma fi indillah salatan wa salaman daimaini bidawami nurbillah wa la haula wa la quwwata illa billah subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Rumah qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihim fid dharain amin ya rabbal alamin. Warwalan riwayatake soal Al-Bazzar Imam Bazzar Zakirullahi utawi wong kang eling marang Gusti Allah taala ghafilina ing dalem tingkah lali kabeh iku bimanzilati shodiri nggon-nggoni panggenane sobar kaya dene sobar fil farina ing dalem wong kang golongane wong kang lumayu saking. Imam Al-Bazzar riwayataken Zakirullahi ta'ala fil ghafilina bimanzilati shabiri fil farina. Wong-wong sing padha zikir ing Allah taala ning anggenipun zikir fil ghafilina anggenipun zikir ming tenglisan kemawon alias atine utawa pikirane bablas boten ngeling-eling dhateng Allah utawa lalen dhateng Gusti Allah alias dikire namung wonten ing lisan kemawon. Nek wonten wong ingkang dikir ngaten menika iku bimanzilati shabiri fil farina. Wong sing dikir kados niku wau melu mujahadah, melu tahlilan, melu dikir-dikir napa kemawon ya tetep lisane astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim. Sing do melu tahlilan wis teko rawuh imame Fatihah melu Fatihah, imame la ilaha illallah melu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ning atine pikirane boten melu eling, boten melu zikir dhateng Gusti Allah, mongko wong kuwi kaya dene wong sing sabar, sabare ing dalem sabar melayu saka perang. Terus gambarane menika nalika tiyang sami perang terus dioyok mungsuh niku tiyang niku sabar kancane do kesusu selapene mlayu ben boten kecandhak mungsuh ben boten dilukai ben boten dipateni lah piyambake malah leha santai sabar kancane gobas dus ini sabar sabar sing wujudna niku iku sae apa mawon yo nek arep sabar kok perang kok sabar arep kancane mlayu kok malah mlakune santai-santai yo salah dipateni mungsuhe nek tiyang menika sampun sae onten saene mergo empun melu perang alias mungkin nek mane sedo sahid insyaallah iku contone utawa perumpamaane tiyang ingkang zikir dhateng Gusti Allah lambene yo muni sirahe yo gedhe-gedhe ning atine boten eling dhateng Gusti Allah. Kula nek tengene mujahadah nika mujahadah Riyadhul Mustafirin sing derek niku biasane imam-imame mujahadah saderenge niku enten pengarahan sekedhi. Niki makine zikir isowa nek pas dong maca istighfar astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim
Niku lisane maos astagfirullahaladzim, atine nyuwun ngapunten dhateng Gusti Allah atas sedaya kesalahan-kesalahan, sedaya maksiat, sedaya dosa ingkang sampun dipun lampahi. Ning niku nggih pun sae wong kersa mujahadah, kersa zikir, pun sae. Wong Islam mangkat perang niku ya pun sae. Nek santai-santai pas doyok musuh ya membahayakan diri sendiri. Wong mriki lah, wong mriki bismillahirrahmanirrahim niate ibadah nyukupi gawe kebutuhane bojo, kebutuhane anak, kebutuhan keluarga, niat nyambut damel, motor disetaker tindak sret. Basa tindak adi angsal kalih dasa meter dumadakan udan deres, angin gede, berduge jegler-jegler, kira-kira terus mlaku napa mandeg? Mandeg apa mlaku? Lah kok mandeg? Niku sae lho tujuane jihad nyukupi keluarga. Nek ana angin ana gluduk udah deres yo mandeg. Nek mlaku, nek terus mlaku niku berarti kaya dene wong sing dzikir ning le dzikir mboten eling dhateng Gusti Allah. Yo bener niat ibadah nyukupi kebutuhane nggo keluarga sae ibadah. Ning nek ibadah kok ora mikir yo alias iku wae. Mboten mikir keselamatane, wis komen nyong ibadah lah. Senajan niku niate mangkat ibadah wonten bahaya ingkang wonten menika kok dilalah mlaku mawon wis ngerti udan terus angin gede gluduk jeglar-jeglar mlaku wae. Ayo temenan. Wae ketiban wit grubyak ambruk sedo. Yo insyaallah sedone husnul khotimah. Insyaallah mergane napa? Mergane niku niate niat ibadah niku kebutuhan kok insyaallah husnul khotimah, insyaallah kita fisabilillah, insyaallah. Bukan jeglar-jeglar nang sawah kok mboten kondur. Wah ya tanggung dari selarik, tanggung dari sebadek. Sing do narik tanggung kurang telung tekem. Genepi ngasih tekan kebor lah tekanmu malah skudanen ya iso masuk angin barang wong ngene pun mboten saged ngarit malih. Niku perumpamaane tiyang dzikir senajan dzikir niku pun sae ning nek dzikir kok mboten atine mboten eling dhateng Gusti Allah ya padha mawon wong mlayu wong ana bahaya diterjan senajan niate empun niat ibadah. Lah terus piye Mas? Carane ben dzikire niku slamet ben tansah eling dhateng Gusti Allah. Wong sawangsul kita matur paling boten sing sepindah ngeling-eling dhateng Gusti Allah sedaya kenikmatan ingkang dipun tampi, sedaya kesalahan-kesalahan ingkang dipun lampahi. Paling boten ngeling-eling niku. Kepepete kok mboten saged ngeling-eling tulisan. Misale maos astagfirullahaladzim. Nah, jenengan teng angen-angen ngeling-eling tulisan astagfirullahaladzim. Kedawan Mas astagfirullahaladzim ya wis eling-eling nang bathuk niki kaya-kaya teng ngajenge jenengan wonten lafaz Allah. Niku kan cendak cepat niku lafaz. Oh, iki